jauh neng di. Sorry, Mbak Boster, tak kira Pak Ijo. Oh, nang kene, Pak. Jo, Pak Ijo. Jo. Wah, kowe iki tak goleki, iki digoleki karo jeng bos iki, Jo. Iki digoleki kuwi nang ndi-ndi kok ora ana jebul malah nang WC ngene iki kepiye karepmu, Jo? Iki. Oh, ya, jeng. Jeng bos wis langsung ngomong langsung wae. Karo Pak Ijo iki men jelas karepe piye? Monggo, jeng bos. Lho, kok nyalahke aku? Wong aku ki mangan 3 bakar kok kowe iso nyalahke terong. Ya kowe pamer terong. Terong kok dipangan, Mbak. Wis kowe ki anggere ditage utang mesti bulet ngono kuwi kowe. Monggo, Bu. Wis ora usah basa-basi. Iki cicilan kompor gasmu ini nek arep bayar kapan iki? 3 sasi lho iki. Ora dibayar-bayar, kapan lunase? Pun kabare enak. Nas. Dijang bos, tenang mawon, mos esuk putus arisan. Tenanan lho iki ora ndo bos meneh lho, Kang. Nggih, dijamin pokoke beres, Bu Bos.